Bismillahirrahmanirrahim. Qala ma'alif rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa bi'alamihi bid-darajat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal ibadat. Wa amal ibadatu anapun utai beribadah. Ujub di dalam ibadah. Wal a'malu lan pira-pira amal fa innahu mungkasa temene wong iku yasta'zimuha milang-milang agung ngrasa agung sapa wong ha ing ibadah wa yamunnu lan milang-milang bagus menun alaikan assalamu kulla tamunnu alayya islamkum wallahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman. Milang-milang bagus alallahi insyaallah taala bi fi'liha kan penggawe ibadah untuk amal lan amal wayan salan lan lali sapa wong nikmatallahi ing nikmate Allah alaihi ing atase wong bitaufiqi kelawan paring pitulung wa tamakuni lan ngungangake membisakan minha saking ibadah dan amal. Jadi kaya-kaya ibadah itu atas usahanya, kebesarannya atas usahanya. Lupa bahwa bisa ibadah ya karena pertolongan Allah. Di wong-wong ahli tauhid itu hati-hati. Summa idza a'jaba mongkonrin nalikane ujub utawa nggawakake sapa wong. Nggawakake memandang amalnya lebih. Idza a'jaba nalikane ujub sapa wong biha kelawan amal atau ibadah lan amal. Ketika seseorang mengalami hal itu amia mongko uto sapa wong an afatiha saking pira-pira panca boyone ibadah lan amal. Ketika kita tidak menyadari hal itu berarti kita tidak melihat resiko atau afatnya. Wadzalika tu mengkono amia an afatiha atau wong-wong sing ujub, wong sing wuta ora weruh bahayane amal. Wadzalika iku annal mujibah sak temene wong kang ujub, wong kang gawakake amal. Ya taru iku kebujuk sapa mujib kebujuk binafsihi kelawan awak dhewe ne mukjib bahasa saiki aku sithikku gaweanku usahaku termasuk ada unsur ijab yang taruh iku kabujuk sapa mukjib binafsi kelawan awak dhewe mukjib wa biroi lan rawan pendapatnya atau wicarane mukjib. Wa ya'manu lan ngrasa aman sapa mukjib makrallahi ing sandupayane Allah. Tipu dayane Allah. Wa adzabahu lan siksane Allah. Allah menginginkan semua itu harus disandarkan pada Allah Ta'ala.
Walaupun dalam Al-Quran ya, dalam Fatihah itu iyyaka na'budu, seakan-akan ada bentuk keakuan kepadamu Allah, aku menyembah. Tapi wa iyyaka nasta'in, gandeng, tidak pernah lepas. Aku menyembah pun karena pertolonganmu. Hanya untuk menunjukkan bahwa a'budu iyyaka na'budu itu hanya untuk menunjukkan bahwa orang juga harus ikhtiar, harus berusaha. Wa anna lahu wa yadhunnu lan nyono sapa wong yen annahu sak temene wong indallahi ing dalam ngersane Allah, di sisi Allah iku bimakanin kelawan ana panggonan, maksud ana tingkah luhur, derajat luhur, ada posisi maksudnya. Jadi merasa dia punya kedudukan, punya posisi di sisi Allah, maksudnya indallahi bimakanin. Wa anna lahu lan sak temene iku kedue wong indallahi dalam ngersane Allah minnatan ana anugrah. Anna lahu, jadi seakan-akan dia punya hak untuk mendapatkan anugerah dari Allah. Wa haqqan haq bi a'malihi kalan pira-pira amale wong. Saya sudah beramal, saya punya hak untuk dimuliakan Allah, diberi kehebatan oleh Allah, kebaikan Allah. Dan Allah ya sifatnya sak senenge, sak kersane. Allati hiya kang yuti mengkono amal. Allati hiya kang yuti mengkono amal iku nikmatun nikmat min ni'amihi saking pira-pira nikmate Allah. Adalah amal baik itu adalah satu anugerah dari Allah. Wa yukhrijuhu lan ngetokake ing wong apa al ujbu ujub. Wa yukhrijuhu lan ngetokake ing wong apa al ujbu ujub, ngetokake ila ayusnia marang yen to ngalem sapa wong. Ala ayusnya maring ento ngalem sapa wong ala nafsihi ing atase awak dhewe ne wong. Merasa hebat. Wa yahmadu halan muji sapa wong ing nafsihi. Wa yuzaki halan bersihake nganggep bersih sapa wong ing nafsihi. Mari itu wala tuzaku anfusakum wa a'lamu biman ittaqa. Terusane Allah Maha mengetahui siapa yang takwa. Wa in a'jaba lamun ujub sapa wong, ngawakake sapa wong ngawakake pira kan pendapat utawa wicarane wong, wa amalihi lan amale wong, wa aqlihi lan akale wong, kecerdasannya. Mana amung nyegah apa zalika mengkono ajaba untuk ujub, nyegah, menghalang-halangi. Hal itu menghalang-halangi ketika orang merasa pendapat amal atau akalnya lebih daripada yang lain. Menghalang-halangi minal istifadati saking ngalap faedah, mengambil kemanfaatan dari orang lain. Wa minal istisyarati saking lan saking jaluk musyarah, jaluk rembuk, rakyat jaluk rembuk karena merasa lebih pandai. Wasu'ali lan takon. Fayastabitu mongko ndeweni sapa wong. Fayastabitu mongko ndeweni sapa wong binafsi kan awak dhewe ne wong, wa ra'yi lan wicarane wong.
pede, telah menjadi pede terhadap dirinya dan pendapatnya. Wa yastangkifu lan nyegah sapa wong min su'aliman saking takon wong, min su'aliman saking takon wong huwa kang teman iku alamu luweh ngerti sapa man minhu tinimbang wong. Man orang lain. Tidak mau tanya orang lain yang lebih pandai. Warubama yuk jiburan terkadang gawakake sapa wong. Terkadang ujub mengagumi sapa wong biroi kelalui corok pendapatnya sendiri. Al khoto'i kang salah walaupun salah. Alati khutiro kang den kuwatirake utawa kang den kerentekake dikerentekake waladi lahu kedue wong. Faya farahu mongko bungah sapa wong bikoni kelan anane ra'yul khata pendapat walaupun salah. Faya farahu mongko bungah sapa wong bikoni kelan anane ra'yu bungahe min khawatirihi saking pira-pira kerenteke wong. Muncul dari nuraninya. Walaya farahulan ora bunga sapa wong bi khawatiri ghairihi kelan pira-pira kerenteke liyane wong. Tidak peduli dengan orang lain. Fa yusirru mongko netepi sapa wong alaihi saya ra'yul khata pendapat sing salah. Wala yasma'ulan ora gelem ngrungu sapa wong. Wala yasma'ulan ora gelem ngrungu sapa wong nushana sihin ing nasihate wong kang aweh nasihat. Wala wa'dha wa'idin lan ora ing pituture wong kang mituturi. Wala yasma'u wa'dha wa'idin. Bal yang dulu balik ningali sapa wong ila ghairihi maring liyane wong. Ketika melihat orang lain ningali bi'ainil istihjani kelawan pandangan meripat maksudnya pandangan milang-milang bodoh, kelawan peningal milang-milang bodoh, pandangan menganggap bodoh. Wa yusirru lan netepi sapa wong ala khotoyahu ing pira-pira kesalahane wong. Efek buruknya ujub. Fahadha mengkotu iki kemudian in ajaba mana'a dzalika minal istifadah mana'ane bahada mengkotik nyegah wong liya atau nyegah njaluk pitutur liya, artinya menganggap orang lain atau yang paling belakang yang dulu ilawiri. Bahada mengikuti tingkah ngeremeh ke wong liya wa amsaluhu lan padan pira-pira padane hadza dan sejenisnya semacam itu iku min afatil ujbi setengah saking pira-pira panca boyone ujub, bahaya dan resikonya ujub. Kali dari kamu krana arek mengkono min afatil ujub karena mengko karena semua adalah bahaya dari ujub, karena mongko ana ujub ana iku minal muhlikati setengah saking pira-pira sifat kang ngrusakake. Karena ujub merupakan muhlikat bukan munjiat. Wa min a'zami afatilan iku setengah saking luwih agung-agunge panca bayane ujub. Iku ayat taro yen to kebujuk sapa wong ayat taro utawa yen to utawi jadi mutadam akhar kita wel masdar
Jadi bentuk fi'il. Wa min a'dhamil afatihi ayyatara ightiyaruhu terbujuknya dia. Mubtada apa? Mubtada muakhar ana bentuk fi'il maka takwil masdar. Ayyatara ightiyaruhu terbujuknya orang. Ini maknanya apa? Maknanya fi'il apa? Tapi maksudnya masdare. Ayah tara utawi yen to kabujuk sapa wong, maksudnya ya ightiraruhu kabujuke wong. Bisai ing dalem tumandang. Ing dalem mlaku maksud tumandang. Lidonihi terbujuk dalam usaha lumaku tumandang. Lidonihi karena penyonone wong yen anahu sak temene wong iku qad faza teman-teman wis bejo sapa man. Wa annahu lan tak temene wong iku qadistagna temen semugih sapa wong. Wis ora butuh. Bahwa temengkono ikhtirar yang taru. Yang taro masdar ikhtirar kebujuk iku al-halaku kerusakan as-sorihu kang soreh kang pertelo. Nas'alun nyuwun kita Allah ing Allah al-azim kang maha agung, kita nyuwun husnat taufiqi ing baguse pitulung li taatihi maring taat ing Allah. Apa itu? Bismillah. Kula amrin dibalin ya limtau bismillahirrahmanirrahim bahwa aktau dan sebagainya. Sesuatu hal yang baik tidak dimulai dengan bismillah maka tidak ada keberkahan. Bismillah itu kan pengakuan akan semuanya dimulai dari Allah Ta'ala. Bayanu ilajil ujub tiba mertelake nambani ujub alal jumlah ingat ada jumlah secara global. Ilmu Rasul anna ilaja kulli ilatin sak temene nandangi saben-saben penyakit. Nandangi itu mengupayakan artinya nambani, mengobati, mengupayakan sembuhnya penyakit. Itu ilaj. Anna ilaja kuliratin sak nandangi mengupayakan saben-saben penyakit huwa ya ilaj iku muqabalatu sababiha bandingi sebabe ilat dibandingi biditihi kelan sebalike sebab delok sebabe ini golek kebalikane ono kaya wong apa ghadab wong nesu dikon wudu, nesu iku saka geni. Muncul nesu panas saka geni. Geni karo banyu wudu, dadine kon wudu. Bentuk secara makna zahiri. Wong sing adil nesu, biasa kan nesu kan mumbul. Ya gong nesu, ngadeg. Apa? Apa ngono ki mbek ngadeg. Ada perintah kowe nek nesu, ben ngadeg ndodok. Nek dodo ora iso, mek turun. Dadi untuk merendah atau diwalik, tambahnya diwalik. Wa illatul usbi ta illate ujub. Penyakit ujub. Iku al jahlu bodoh, ketidaktahuan, kebodohan al mahdu kang murni. Fa'ila ju mongkote nandangi atau menambani ujub mengupayakan menghilangkan penyakit ujub iku al ma'rifatu. Untuk nandangi ujub iku al ma'rifatu ma'rifat pengetahuan al mudodatu kang ngelawani bertentangan lidzalikal jahli maring mengkono bodoh. Wadzalika temengkono ilajuhu al-ma'rifah al-mudodah lidzalika. Wadzalika temengkono tingkah ngarep ini kok.
Hal itu karena apa? Annal mujibah sakmene wong kang ujub bijamali kelawan baguse lanange gantenge wedok ayune au kuwati utawa kekuatane mujib au nasabi utawa nasabe tedak turune mujib wa malan perkara layat khulu kang ora mlebu apa mak ora termasuk pema tahta ikhtiyarihi dalam sak ngisore ikhtiyare mujib dan hal-hal yang di luar kemampuannya, di luar usahanya. Anal mujib iku innama yujibu orang yang ujub iku innama yujibu angin pesene ujub sapa mujib iku innama yujibu angin pesene ujub tonggawaake sapa mujib bima kelan perkara laisa kang ora ana apa ma iku lahu keduwe mujib di luar kemampuannya. Ganteng apa awake dhewe gawe gambar dhewe dadi ganteng kan ora anugerah pemberian. Termasuk pandai juga begitu. Orang pandai, orang bodoh itu juga dasar utamanya semua anugerah. Lianna kulla dzalika karena saben sekabehe mengkono kang tinutur rupane jamal kuwatihi nasabihi dan seterusnya. Baguse, kuwate, nasabe dan seterusnya iku min fadlillah saking anugerah Allah. Wa inna ma huwa lanang mestine utahe mengkono mujib orang yang ujub iku mahalun panggonan. Dia sebagai tempat li faidhali judihi maring loberane kelumanane Allah. Kita diberi kekuatan, diberi kebaikan. Itu berarti Allah kanthi sifat jud lomane Allah ngoberake anugerah pada kita. Mahalun panggonan li faidhali judihi maring loberane sifat lomane Gusti Allah taala. Falahu mongko iku Gusti Allah. Falahu mongko iku Gusti Allah hanya milik Allah asyukru tai kesyukuran. Mestinya kita lebih ya syukur karena itu adalah dari Allah. Wal minnatu lan anugerah. Wal minnatu ya padha agunge kan agunge anugerah. Afadhu karena wis ngloberake sapa Allah afadhu karena wis ngloberake sapa Allah ki memberi bahasa anugerah itu bahasa faidun loberan kayak wong awake dhewe kita misalkan ziarah ke tempat orang-orang alim walaupun sudah meninggal, itu bahasa kan ngulik loberane anugerah Allah lewat para orang-orang kekasih Allah. Karena mereka itu orang yang mendapat limpahan loberan, limpahan anugerah. Bahkan menurut sebagian ulama berpendapat bahwa orang-orang yang sudah meninggal, para aulia itu ketika beliau itu sudah meninggal malah lebih cara istilah loberan ini lebih kuat dibanding ketika masih hidup. Karena di sana sudah dia tidak terpengaruh dengan sesuatu yang ada di luar dirinya. Wong wis ra ono terus steril cara bahasa Gus Dur kok seneng dolan ngene wong mati napa. Soale ora ndek pamrih. Ndak dolane ra ndek pamrih. Wong mati kan ra ndek pamrih. Isone ngeki tapi ora gelem njaluk-njaluk. Dolan wong urip kan sing ndek pamrih. Sing ndek pamrih senajan wong alim carane.
id afadha krawas aweh anugerah sapa Allah ala abdihi ngatasé kawulane Allah ma aweh aku anugerah ma ing perkara la yastahiqu kang ora ngehaki sapa abdu ya ing ma la yastahiqu kang ora ngehaki sapa abdu ing ma. Allah memberikan anugerahnya pada hamba di mana hamba secara hakikatnya tidak punya hak. Wa atharahu lan milihake sapa Allah ing abdu athara milihake sapa Allah ing abdu bihi kawan ma ala ghairihi ngalahake liyane abdu. Kok sing dikai pinter kok aku dudu liya, berarti Allah telah memberikan kita lebih dari yang lain. Milihno awake dhewe dibanding wong liya. Atharahu ala ghairihi min ghairi sabiqatin saking tanpa perkara kang disiki wa wasilatin lan wasilah. Tidak karena begini kemudian enggak. Allah itu memberi, tidak ada pandangan kok kue jalanan kue ya memang secara syariatnya itu ya orang diberi karena dia orang baik. Tapi pada dasarnya Allah terserah Allah. Ya aku wali-wali sing mbiyen Pak durunge wali dadi gendho-gendho ya. Mulai apa dadi gendho malah dadi wali ya kan terserah Gusti Allah taala. Tapi secara syariat sunatullah nah sing apik ya diapiki. Ceritanya apa? Surah Al-Baqarah itu. Di satu sisi menceritakan tentang kejadiannya Bani Israel ketika ada orang mati terbunuh tidak diketahui siapa pembunuhnya dan tanya pada Nabi pada saat itu terus kan nyembelih Nabi ini jaluk mbok takon pangeranmu iki piye carane kok ana mati akhirnya Nabinya takkan sama tanya sama Allah wong kan nyembelih sapi kan golek wong mati kok nyembelih sapi orang golek sidik jarine orang sidik jarine kok malah nyembelih sapi wis iki perintahe ngono nyembelih sapi ini sing apa sapi iki pirang-pirang abang ijo ana sing sapi merah meduro sapi ngene sapi sing warnane keemasan sapi pirang-pirang oh sing nggo kerja apa sing ora nggo kerja Bani Israil kagan perteng sing ngomong sing ora nggo kerja sapi ini tua apa sing nom ora tua ora nom di satu sisi itu tapi di sisi lain itu ada cerita seorang anak yang baik dengan orang tuanya anak yatim kemudian orang tuanya dulu bapaknya pernah punya sapi. Ki sapi sok mben menak wis gedhe, anake wis gedhe. Ini sapi ini nanti diambil, kita lepas ke hutan. Dilepas hutan. Nah, ketika anak itu menjadi anak-anak yang baik, anak yatim, orang tua meninggal, laki-lakinya, bapaknya. Hanya dia dengan ibunya. Jadi orang yang taat akhirnya wah iki sanono wis masane iki sapimu parane ana goleki jero alas kono. Jipuk. Pada saat itu pas bersamaan dengan peristiwa Bani Israel. Sapinya warnanya persis yang dikehendaki Bani Israel. Akhirnya sebelum itu kan tapi tidak tahu peristiwa Bani Israel tidak tahu keluarga itu tidak tahu. Saya dijual no, wis gede mau kanggo biaya kuliah. Saya ini biaya kuliah jual berapa Bu? Misalkan saya 1 juta. Ojo lu ya ojo kurang 1 juta. Saya ini sapi ini urunane wong siji nyembelih sapi yang patungan itu 3 juta. Berarti telu ping itu kan 1 berarti regane 1 juta. Zaman sekarang tidak boleh lebih, kalau boleh kalau dilebihi kamu harus izin dulu sama ibu. Oh iya Bu, wah mangkat. Nah, malaikat Jibril ngetes bisa nah mau jual berapa nah? 21 juta Pak. Wes tak tukune 25 juta. Langsung
Tapi saya tak ngomong ibu saya, enggak usah. Tak bayar 20 juta wis. Rasa ngomong ibumu wis tak kayak. Oh enggak bisa, saya harus ngomong ibu saya. Oh ngomong. Oh anu 20 juta, ya sono kayak no. Tapi anu ya, nak bisa mono kuwi tapi nak tambah meneh atau kurang meneh ya ngomong meneh. Wis tak undaki neh 17 juta. Ketemu neh, ora iso Pak kudu ngomong ibu. Ora aja ngomong, enggak bisa. Akhirnya ibunya tahu, kuwi dudu wong biasa kuwi. Wis dites karo malaikat ngopo. Wis kekno. Tapi akhirnya domongi karo malaikat Jibril. Wis jane iki aja mok dol HP iki, aja mok dol sapa-sapa. Kowe engko bakal ana wong golek sapimu. Pengen tuku sapimu. Kowe dolen nek ana wong butuh, dolen dengan harga sebanyak kulitnya itu mata uang emas sebanyak isi kulitnya. Jadi cara sapi dikelontong isine sakakeh kuwi mata uang emas. Penarakmu jentuk. Akhirnya diberikan dituku uang apa? Bani Israil tadi. Maka seakan-akan makan wakadu ya apa? Ini ayatnya kayak sampai meh wae ora iso nyembelih sapi ora saking regane saking larange regane. Tapi karena itu memang mereka tuntutan zaman biyen wong yo ora ketok sugi tapi sugih kalau memang orangnya macam akan dibeli. Setelah dibeli mengapa? Dalam satu riwayat buntut itu ditugel. Berbuntut tugel sabet ke sing mati tek tangi. Wis matane sapa? Kae dulurku dhewe. Bar mati malih, mati lagi. Hanya itu tok dibiayai duit sak lulang sapi. Artinya apa? Di satu sisi kebaikan itu Allah memberikan anugerah yang luar biasa. Karena ketaatan seorang anak kepada orang tuanya. Di sisi lain ada peristiwa Bani Israil itu. Itu suratullah yang tidak apik yo itu apik. Tapi Allah tidak mutlak begitu, terserah Allah. Wong elek digawe apik sanalika. Cerita manaqib itu ketika seorang wali ada wali abdal itu kalau ada 7 wali tiap harus ada itu di dunia itu harus ada 7 orang wali abdal. Kok mati sih jiku jono gentine meneh. Nah ketika itu sing digenti oleh Abdul Qadir Jalani sebagai cara pimpinannya ngangkat apa seorang Nasrani dari Konstantinia diangkat terus jadi gue gelem tak jadi ganti niki wali abdal ya mau syukuri kabeh berjenenge Muhammad dirubah jeneng wis saiki dadi wali abdal kok iso ora belajar Islam sak durunge tiba-tiba diangkat wali karena kehendak Allah lewat para wali-wali itu mereka ini yang tahu kehendaknya Allah ini dadekno jadi terserah Allah Ta'ala nah kita tidak boleh ngilani wong kok ngono urun tentu kowe nak besok dia dirubah Allah lebih baik dari kamu isinan ya. Kita akan malu kan biyen cah tak nyek kayak jadi ketua DPRD aku kok arek nyalon DPRD kono wis wilayah kene nggih arek nyalon camat wah kalah tuh umpama terus. Jadi kejadian di dunia kita tidak boleh sesingkat itu pikiran kita. Munculnya karena wa atharahu min ghairi sabiqatin tanpa ana perkara kandisi wa wasilatin wasilah. Tidak harus begini aku nak ngene kudu dadi ora iso terserah pangeran. Fa idzan mengkonalikane dhuwure niku id afaldo karena itu semua adalah anugerah Allah. Mangsaul ujbi utawi nggon cukule ujub bidzalika kelawan mengkono niku kelawan mengkono anugerah Allah fadlullah iku huwa yo
mangsaul ujbi, tempat munculnya ujub iku al jahlu, bodoh, ketidaktahuan. La wa izalatu dzalika ngilangake mengkono ujub, utawi ngilangake ujub iku bil ilmi kan ilmu al muhaqqiqi kang nyatakake, ilmu yang tahqiq, yang mendasar, yang bisa memahamkan, al muhaqqiqi kang nyatakake bi annal abda kelawan saktemene kawula wa amalahu lan amale kawula wa awsafahu lan bira-bira sifate kawula, sifate abad kullaha sakabehane sifat iku min indillahi saking ngersane Allah taala, dengan pemahaman yang mendasarkan sehingga sadar bahwa semua adalah dari Allah taala. Nikmatan hale dadi nikmat sebagai anugerah nikmat. Ibtada'ahu kang ngawiti sapa Allah ing abad biha kelawan mengkono nikmat qoblal istihqaqi indalem sadurunge amrih ngehaki, di mana nikmat itu semata-mata awalnya milik Allah kemudian diberikan kepada hambanya. Wa hadza utaiki al ilmul muhaqqiq, ilmu kang nyatakake iku yungfi bisa nafi'ake, meniadakan menafikan al ujba ing ujub wal idlalalan kendel, zamano istira kendel, ya kendel dalam hal atine rumoso kemampuannya. Wa yurisulan nekake apa mengkono hadza, marisake maksud nekake, mendatangkan apa hadza atau ilmu muhaqqiq, nekake al khudu'a ing khudu' DP tunduk pada Allah, wa syukra lan syukur, wal khaufa lan wedi min zawalin nikmati saking ilange nikmat. Qala Allah taala walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Walaula fadlullahi la menorana utai anugerai Allah ai maujudun alaikum ngene sira kabeh. Walaula ghalib wa ta'ala ghaliban hasful khabar wa khabari rupana apa ai maujudun. Kok tidak ada anugerah Allah ai maujudun iku maujud. Alaikum sira kabeh wa rahmatuhu mazaka. Mazaka mung ora dadi bagus mingkum saking sira kabeh sapa min ahadin wong suci. Sapa min ahadin wong suci abadan selawase. Jadi apike wong iku ya krana fadl lan rahmati Allah. Qala dawu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li ashabi maring para sahabat Nabi wa hum hale utai ashab. Dawe Nabi kepada para sahabat wahum hale utai ashab, sedangkan mereka para sahabat iku khairun nasi luwih bagus-bagusnya manusia, karena termasuk khairul kurun masa sebaik terbaik adalah pada masaku. Maka sahabat tidak bisa tidak berarti orang-orang terbaik di antara umat Nabi Muhammad. Dawe Nabi mamingkum min ahadin, mamingkum ora ana iku sang sira kabeh, mamingkum ora ana iku sang sira kabeh min ahadin utawi wong suci. Min Zaidah jatuh setelah Nabi, atau mamin ahadin juga misalkan diwalik mamin ahadin dan seterusnya, mamin min Zaidah setelah Nabi atau istifham masuk pada bentuk nakirah. Mamingkum min ahadin wong suci yunjihi kang bisa nyelametake ing ahad apa amaluhu amal ahad. Tidak ada seorang pun di antara kalian yang amalnya bisa menyelamatkan dirinya. Jadi kon amal apik kok ora ana gunane, kok ora iso nyelametke. Qalu padha matur sapa sahabat wala anta ya Rasulullah. Wala antalan ora ing panjenengan termasuk panjenengan, maksudnya termasuk panjenengan ya Rasulullah. Qala Nabi wala ana
ay wala yunjini maksudnya wala ana wala yunjini ana ora bisa nyelametake apa amal ing ingsun termasuk aku illa ayataghammadani Allah bi rahmatihi. Hanya saja walaupun Nabi juga sama dengan kita tetapi Nabi dikecualikan Allah. Ada secara dasar Nabi pun tidak bisa amal Nabi menyelamatkan Nabi kecuali illa ayataghammadani kejaba yen to meratani ing ingsun Allahu subhanahu wa ta'ala bi rahmatihi kan rahmati Allah ta'ala. Jadi semata-mata karena rahmat Allah ta'ala. Wa mahma ghalabalan semangsane wis ngelindih itu kuat. Ngalahake apa al khaufu wedi alal qalbi ing atase ati rasa takut ketika sudah kuat di pada hati syaghalahu takut akan hilangnya anugerah, takut akan hilangnya rahmat. Syaghalahu mongko ketungkul utawa nungkulake ing wong. Syaghalahu mongko nungkulake ing wong menyibukkannya apa khasyatu salbi hadhihi nikmati wedi kededel utawa ilange iki nikmat. Khasyatu salbi hadhihi nikmati wedi kededel utawa ilange iki nikmat. Anil i'jabi andoh saking ujub untuk nggawakake. An itu menjauh dari karena takutnya. Krana wedine sehingga dia menjauh dari ijab nggawakake ngumuno biha kelawan nikmat. Jadi karena kalau orang menyadari bahwa semua adalah rahmat dan anugerah Allah, maka dia akan orang ngurusi ujub lagi, tetapi yang ada hanya takut kalau nikmat atau anugerah itu sampai hilang. Wa anna lan saking endi lidhi basira lidhi basiratin kedue wong kang anduhi peninggal ati. Lidhi basiratin kedue wong kang anduhi peninggal ati. Ayu jibah yen to ujub utawa yen to nggawakake sapa di basira bi amalihi kelawan amale di basira, maka orang yang punya pandangan, punya mata hati, dia tidak mungkin ujub terhadap amalnya, membanggakan amalnya, karena mata hatinya selalu memandang ke arah ke depan. Wala ya khaufulan ora wedi sapa dzi basira ala nafsihi ing atase wedi nguwatirake ala nafsihi ing awak dhewe ne dzi basira. Bagaimana bisa bagi orang yang punya mata hati mengujub terhadap amalnya atau tidak takut terhadap dirinya? Artinya tidak mungkin. Jadi banyak orang yang punya basirah yang mata hati itu hati sing padang, hati yang sudah bisa untuk memandang. Hati sing padang ya karena diresiki. Lampu yang padang ya diresiki. Zaman biyen Petromak kan jebone kan ana kocone kotor ya gedine kaya apa ya ora bakal padang. Padahal diresiki saka apa? Saka sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat yang tercela. Hasud, iri dengki. Ya ujub itu termasuk. Jadi dari dalam keluar pancarannya, dari luar juga harus membersihkan yang dalam. Cara ilmu iki ya saka njaba ya njibuk, tapi saka jero ya mancur. Kaya wong gawe sumur bor. Sebelumnya kan digerojok banyu sik. Ora jero kok sumbernya bagus, malah metune luwih akeh. Akeh dari sumur bor. Padha ilmu ngono.
Ilmu yang ketunjung nyoba, ora jero memuncul. Makanya bagi orang-orang yang kuat dalam mujahadahnya, dalam itu koyo-koyo sampai muncul ilmu-ilmu sing ora dipelajari malah teko dhewe karo ora dipelajari teko dhewe. Bagi kita minimal kalau kita itu sholat ditata sing apik. Dalam sholat itu akan istiftah libabil ghuyub. Bagi pembuka pintu ilmu-ilmu yang gaib. Bukan ilmu gaib, wae dhewe ngerti hendak. Artinya semakin lama semakin baik, hati kita semakin ngerasa salate kuwi semakin baik. Nanti akan muncul hal. Mone ngertine salate pokoke ngincang-ngincang noto takbiri, noto tangane. Tapi suwi-suwi ora dipikir. Lama-lama ndak kepikir tanganku ngene, ndak pikir. Sing pikir atine. Aku kudu madhep pangeran, khudur. Oh, suwi tambah meneh. Seakan-akan kaya mlakune dituntun pangeran. Iki jenenge mundak. Wis sarjana S3 barang salat kok sing ngopeni salate wong. Salate dhewe ra dopeni malah ngincar-ngincar karo wong. Ya ngene kae ning ngarep bapak kae iki. Imam Ghazali terus iki saduran nukilan saka kitab Imam Ghazali. Salate wong sing apik iki nek wis salat jejer wong karo jejer wedhus padha kan. Wis salat jejer wong karo jejer wedhus padha. Wis ra kepengaruh. Masa salah jejer wedhus-wedhus, aku apik pra. Tidak mungkin punya perasaan gitu. Tapi jejer wong saya mungkin. Salat apik-apik no, ben disawang. Saya mau jejer wedhus ora. Aku padha jejer wedhus berarti salat wis hebat wis. Ora butuh perhatian orang lain. Faidan mengkonalikane mahma ghalaba. Ketika hati itu lebih kuat rasa takutnya, faidan mengkonalikane mahma ghalabal khaufu, hadza utaiki ilmu yang bisa mendasarkan hal itu, ilmu muhakkik. Hadza utaiki ilmu huwa ya hadza iku al ilaju apa? Ilaj, upaya pengobatan, upaya al-qami'u kang bisa ngilangake komik ya kan koma menghancurkan al-qamu menghancurkan obat yang bisa menghancurkan lima datil ujbi maring dasari ujub madah itu materi utamanya ujub minal qalbi saking ati bayanu aqsamil ujub wallahu